prapi ya. Kowe ngerti apa ora? Kowe disuwanke rene ning daleme Mas Bengkong. Garwane rak bar operasi. Nah, bar gerah. Mugi ndang sehat. Rak durung pulih. Pulih. Kowe kon banjeli delo. Oh lah ya ora apa-apa, ora apa-apa nek kuwi. Sapa ngerti? Oh. Sapa pengen ngerti pengen ngrasake babon liya. Babon. Babon kok ndek jalu iki po. Nek dijalu ki udah babon ya, Cak. Lah kon lah tekan Dipasrahke karo MC-ne Mbak Mimin karo Mbak Apri. Lho awak dhewe matek dadi MC. Ya MC karo nyanyi. ning bahagia lho Ces iki. Lah piye to? Awake dhewe iki serawung kanca-kanca konsepen iki malah tanpa beban. Lah piye? Coba kok nek bayaran gede 10 juta malah nek ngantek ra gayeng ra beban to. Lah iki kan santai. Ndekno Fajar iki ngene iki engko bar kok anu Wonosari mampir jajan. Kene lho karuan genah hitungan kok ngejak jajan. Nalarmu lho. Kok malah aku lho genah Bang Ijone kok anu kok jajan ya. Sambatan ya kon tombok ra sudi. Kok Lar ngomong kudu kan dipikir ya Fajar iki. Lah Kok nggih. mampir jajan ngono. Lah Kono ning kene ya jatahku panganen kok lho. Kowe iki rene niatmu ngopo? Lho, Dari awal. Dari awal kan nek ade seniman toh. Ada saatnya kita mencari rezeki. Ada saatnya kita kerja sosial. Iya. Ada saatnya kita berdharma. Bener. Ada kalanya sambatan. Lah iki ra digenahke iki karo panitia Mbak Min sambatan ora ngono iki. Dadi bintang tamu nek bintang tamu kan nek Wong ngendikane panitia niku anu sambatan ngoten niku. Mboten nek kata-kata ngoten iki Mang Rawuh bintang tamu ngono iki berarti kan ya 12 juta to. Aja gagas babakan prapi ya. Kowe ngerti apa ora? Kowe disuwanke rene ning daleme Mas Bengkong. Garwane rak bar operasi. Nah, bar gerah. Mugi ndang sehat. Rak durung pulih. Pulih. Kowe kon banjeli delo. Oh lah ya ora apa-apa, ora apa-apa nek kuwi. Sapa ngerti? Oh. Sapa pengen ngerti pengen ngrasake babon liya. Babon. Babon kok ndek jalu iki po. Nek dijalu ki udah babon ya, Cak. Lah kon lah tekan dari Mas aku lanang lho aku. Ben ngono ki ya ngono kok ya ben ngono ki. Lah iya. Alah nek dipateni lampune ya rasane padha wae. Rasane nyawang raine. Nek lampune petengi ya padha. Padha. Gumantung rasane. Terus nyanyi. Dhuwur wedok ngisor. Nek terus nyanyi piye? Aduh Dek, aku sing luput. Wis. Ya nyanyi Ces nyanyi ya. Mangga nyanyi. Apa ya? Wis. Lek? Sesuk ngene lho, iki Mas Sigit. Wah, elok sesuk diundang ning nggon aku ya wis ngono Mas Sigit ngono acara celimen ngono. Nek acara ruwahan wis delang-delang her apa-apa acara anake dhewe malah nggih to Mas, maseke coto tanpa beban Mas Sigit. Lah diundang Dek Mas Sigit ke acara bedah bumi iki. Sik ki sragenan apa dangdut? Oh, seragen. Monggo seragen rumiyin. Nggih. Sip. Iki pokoke entekke ning limbukan kek bar. Limbukan iku tekan jam 2 niki. Nggih. Apa-apa. Dugi jam 3 wis. Mboten masen awake dhewe. Aku bubuk kene ya ora masen. Pokoke nanjake Mbak Apri karo Mbak Mimin. Aja ya omah ya ora ngriwet ya. Lah nggih. Jam 2 duta yasa selak sepi lho. Oh iya ya. Setengah siji Mas rame-ramene ampun jam. Ketoke nggih garukane. Mboten nek Rebo garukan iki Senin to, Oh. malam Senin to mboten. Wis Lah, apal jadwale. Lah, kepalane Satpol PP Klaten kan kanca kula. CS kula wingi ketemu. Dikandani aja metu dina Rebo lho, Mbak. Oh, nggih aku ngono kuwi. Monggo nderek Mas Sasang kemawon. Sing kanca-kanca konsekuen garap mawon monggo. Napa gubuk asmara, napa lali janjine, napa sambung wanci dalu, napa-napa nderek panjenengan. Pekentil geyong apa Yo, ketek peper? monggo kersa. Apa kethek peper. Wae manut ki bot. Mangga. Niki konsekuen kesehatan sing Joko to? Lho. Sing endi? Niku Joko sedaya. Walah Joko kabeh ya. Mbok rasani Endi? jare garukan lho teko rene. Iki Jojo. Oh, Hansip. Tak kira enggak. Mangga lagu seragenan. Lali janjine. Lali oke. bancine yo. Janjine. Oh, janjine tak kira lali bancine. Ayo Lek Agus. Iya, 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 iya.
Solo SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepatok pipimu mesti tak ciwal alah ciwal lali bajinde kandhane alesane Gayeng ya sing kono ya pengen mirsani pasuryanku lho. Jes. minimal sok gayenge kok ngene ya. Rakipine rak mriki Mas, kersane nggih aura positif menika memancar kagem kanca-kanca kan. dasare kowe iki Sri Gunung Sri ya. Gunung kok kaduan kaya biasa ngono ta, Jes. Diceraki, wah mukok-mukok. Ya menarik. Lah wong lanang saiki golek sing bojo sing ayu apa sing gemati. Nek ayu milih Apri, nek gemati sing sayang milih aku. Meni, lho nek go pacaran ngejak Apri. Sing penting gemati ku. Lah nggih, pacaran ngejak Apri. Ning nek menikah niku kan ibadah terpanjang to. Golek sing sayang sing gemati sing iso nampa apa anane lho. Wong wedok sing berkorban nggih kula. Oh. Oh, dirungokke kuwi. Gemati ya dibuka ya gur kaya bedol pohong itu. Ya engko direkayasa piye ngono kok ya. Kok bedol pohong. Nek pohong ra rada gedhe entik kok. Ya ayo. Yo. Jan-jane kowe neng ngendi alah gelagatmu saja nyubriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya ayo hey hey Alalek. Dina minggu sing tak tunggu. Oh. Ngajak neng taman. Jos. Nganti lingsir srengenge. Ana kene aku nunggu kowe. Yo tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepatok pipimu mesti tak tiwal Lali janjine. kandhane alesane. Buka sithik, jos. Sapa wengi ora gelem kadung dandang kowe ora Hae ngono lho. gayeng banget kaya tanggapan tenanan ya. Kan mau kaya dirembuk. Ampun lho Pak, sampun Sugeng rawuh, Pak. Lho tak Nyun duka saking Bapak Babinsa, Bapak Kapolsek, Pak Kapolsek sugeng rawuh. Kapengrawuh. Iya. Pak kula mboten tipiring lho, Pak. Sanes tindak pidana ringan lho kula, Pak. Monggo lanjut. Nggih. Manung. Jan. Jan-jane kowe neng ngendi alah gelagatmu sajak nyobriyani atiku sujana kowe
nuwun. Obat-obat. Lali janjine. Lali janjine ya gayeng. Lho, Iya. niki nek cara cang konsekuen rak sami rawuh. Rawuh ya dicaosi wekdal. Dicaosi Yo. wekdal. Perwakilan seniwati saking konsekuen.